Aku dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas, aku mek loro. iya kuwi. Agen kok germo. Heh? Agen kok germo ndenggelmu. Maksudnya ya golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, nah kuwi kon bupak. Nek wis dianggep kuwi mbah ya kon tambah. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi anu le, aku ngene lho, kowe kan sik sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku didol balekne ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira batinku alhamdulillah membantu kelancaran perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Boten-boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu. Tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang. Mari ngono, sampean kan taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing ya sing kaya taten iki ngono. Ngono, manglemek sampean to. Tak omongi. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin aku karo Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah hafal. Oleh Pak Heru Toro ki nun sewu. Itu jiwanya itu nun sewu. Bakal nresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, tidak wong lanang kabeh ditresnani, membeda-bedakan. ora beda. Itu siji lan sijine. Tapi lek ngomongne spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel nangmu to? Heeh. Sis, engko langsung tayamum. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum ki Langsung mlebu kowe. Kok iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Asline Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Nih. ngerti bojomu? Pendamping kuwi luar biasa. Bedo. Beto. Kelase bedo Jelaskan, Dik. Jelaskan, Dik. Kelase bedo bendino yo pilates ngono. Ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dhewe olahragane main push up tok ya, Mas ya? Fitness. Push up tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Dibandromo. Cang omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih. oh dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kita termasuk Pluto lho ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nggih pengin nyontok kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh Kone kok uyar-uyur tukone iki ngedum sembako ki lho. Ya, pembagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditanggap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran kok. Mas Kaya aku persis nek bodo aku ya ngene. lho alah Pak Heru Toro ki yo lek arep riyo kuwi ngedum sembako sampean lek arep riyo mesti ngedum masalah Awong kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Pak close tunggal nggih close tunggal Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep omah ngono lho kok iso. Ngono. Sukses Pak kok. Sukses Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. jajan gundulmu Dodol kolak barang Pak. Ngono. dodol kolak gundulmu aku iki golek tajil tak dol neh ngono lho Tak kira kene dodol. golek tajil mubeng terus tak dol neh Lah iya. Tapi motor muntek ya. alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya jual beli aku Jual beli kendaraan. iya dadi ngedol motor tuku beras aku sekmu sing Walah lah kuwi jenenge ngirit nek kowe. tapi lek karo to omahku sekmu Iki omahe, Nduk. Kundi. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omah iki dicet. Lah nyapa mbok cet kan? arepe tak dol Tak kira nek arepe boto mbok foto nyari guru wis tak aja. dol apa Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. niku wis Luar biasa. Iki mula pangapunten. Senasa piyainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahuni pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. nggih Terus Iku iso kaya simbai. Lah amin niki. amin Mula dibopong dindit muga-muga saged napa nggih Pak tongkat estafetipun ada ngoten.
ora luput saka kekudanganipun. kudangan, ora mrucut saka gendongan. Nggih. Beda karo cak glujuk kluthuk iki. Dipun Klutuke apa anu nurun bapake blas ora. lho. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyukur ngene. Sopo lho? Sampean lho. Etok aku. Kula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Yo. Mbak Tatin. Poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan turu. Saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, Pak. Maksud Tak ceritani kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. lah Terus? apa? Mangan bengi rokok itu tidak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho. Iya. Masun ini perokok berat begitu dikon donga saiki mandek, Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Google. Ayo. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu lho. Oh, iya. Dulu kan. Pak Heru, Pak Heru. Tanggapan bengi iki iso nggo jajan nggo pos Riyo. Kowe iki ora kok ngono. Matur nuwun aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing ngelungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru tak Lah, nggih. zaman corona biyen kae duwite stantekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Wis entek e. Dadi matur nuwun aku. Wis entek. Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden sangke iki ki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Wong kuwi kena gaya nyerah nutut tok. Kok iso aku gadene gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to ki. Ya. Bapak Heru. H. Aku sampean R Yutatin U-nya terakhir Elisa. Ayo, Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. Ha. Yo mangi empat abjad. Abjad ki huruf. Rungokno. Lek he iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak rungokne kon jero jaman tadi ora budeng iki karo Poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis diomongne 4 abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki satu huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru. Ya ting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya, kok nyebek kok. Bareng warak sok megel ngono sisi. Sampai ini cilik digedheke gede dindit. Saya ngomong sapa? Karo Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Loh. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas Gon. Dipangku apa purul aku masamu ki. Pikir lho, kula ki hati Rumah samu ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penjaripun Pak Siswondo Hartoswito. RM lho iki. Lah iya RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandang. Raden Mas Kondo. Nah, RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rasaan menungso. Wes Wes saiki ha apa? Ha itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H per abjad iki H ora he. Ha, Gila nih. wong tuwa kuwi akeh lupute. Luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne kowe iki ngejelokne aku. Blok kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan.
Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lemok picek lho delok nek aku. Oh no. Kene tak jelaske. Hei, ha. Ha itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Sabar. Karena ndi? Sabar. Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Loh. Jenenge sinten? Heru. Lah kok R? Nah, Lek H langsung R terus U. oh berarti E. E. Enek ene. Ya iya enek Iki jenenge iso Kowe nyapa to? Sabar, Bro. ngengkel iki. Sabar. Sah, Jen. Kaya Penting, kejikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo, R apa? E yo, ayo. E. Anu. Erik ndek kuket mau gak disebut we. Gondrong iki gething iki. Wis to rasa mbok gatgas. R. Ros. Kok R jeng. Kowe malah Asik karo macotong R. Nulari sampe. Kowe Sampe nulari. Nulari aku. kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah, pedus ya nomor piro? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin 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 amin. R. Ritatin. Aku R. Nggih. Orang nyong R. ra nyongko ora ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Ya. U kan? U. Muga-muga utuh. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu tenang. Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer rono ben ngumpul rono. Tenang dulu tenang, sabar dulu. Iya. Ngono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Basa Jawane hasilnya. Bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah, wis to? Wis. Memang Heru. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su itu adalah supel. Saya tau kowe nggonmu ngendi to, Duk? Dik, urutanmu iki genah to ngulang kalih. Ora kesel mbok. Rene. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nunggu. ngene. Kowe kok lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono lho. Nah, aku manut urute mau Kene lho. lali yo. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Wah, supel ya, Pak. Angel kan. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar, kaya melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umate Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padaning umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung, mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezekine. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layak-layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Ya. Narki narimo. Nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3. Yan kowe mau wis sunar ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan kowe iki lho ning kene malah kaya bakul letek ngidah-idah. Kowe iki jur wirawi wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu ciri menje. Ciri benci matamu. Kok dadak kaya curu. Yan. Yan ki apa? Yan. Aku mbok tuyano. Yan apa? Yan. Duk. Dari kata Kowe ngeser sakmene ndak kuat to. Lah? Kluthuk lho. Kowe ngeser sak taten ini ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Samane kondang ya kegawa sing nanggap.
Iya, tak nek sing nanggap ra kondang bener. Nek sing nanggap tengok-tengok ning wae. Loro nek. Cengkane ane. Kok mangga iso nyau. Kemelinti. Tatin, Yan. Ian itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Sportif. Tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. Toh. Orang anggo L, Sa. Tol lo, mentol, ora mentol lo. Nek wong susah, ora mentol lo, nek weru wong susah. Tolo. Iya bisa lah pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi sogok. Tol. Soalnya Sogok. sapa? Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu gitu. Anu asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. So menika sedekah. Kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa, Kang? Iya ta. khulu ma'rufin sedekahun. Ngerti ra iki? Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, donga sing langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora, sik to aku. Sik tak takoni. Ndak ero aku. Ora ora sampean? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? Apa kuwi? Iso ora kowe? Ora iso. Bisa ora? Ora ngerti. Ora. Kabeh donga iki nggo proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan. Iya. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung mangan? Lah aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah engko oleh saka Pak Heru langsung mangan langsung. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan iso. Kene tak jek duit ngono kok iso. Duit meneh. Iya no ngono. Ya siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ayo coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Loh. Pakai yang agak hot toh ya. Nem. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Sapa iki sing gendeng aku to? Iya no. Oh piye carane Mas? Masa dadak kaya Jawa alus ramai rada kepiye ngono. Oh, ki mau di ngono. Ah iya gawe jep kok iso. Ayo. Deg-degan dik. Asik. Jajal kae. Gatul, Mak, gatul. Kok gatil dalange iki jan. Kowe gawe lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dik. Mosok ngelet. Kuwi jane sinden apa barongsai to. Deg-degan dik. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku mangkat enek wong bedel nyambik. Lah, Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa to? Mboten kok. Ya. Deg-degan jantungku deg-degan nalikane aku krungu ora ayono aku ra ngerti apa bener siramu wis Iki nganggo joget ora? Iya. Jajal klutuk. Pak Sun. Apa? Wah, Mas Ludi Gareng. Nggih. Oke. Nggih, Mas Ludi mbak nuwun rawuhipun Mas Ludi. Mas Ludi Gareng. Langsung Oh, ya, bisa alhamdulillah, ya. Alah. Senenge wong bejo. Panjang receh. Monggo Pak. Nggih. Nggih, ngoten. Nggih. Pun monggo diparingi monggo. Nggih. Monggo. Nek niki mboten sah. Nggih, pun monggo. Lah nggih. Niki mboten sah. Niki pun gadah napa-napa pun gadah niki. Kowe nyapol kok nusul aku lho nyapol. Wis ben. Nyapa to kalau nusul nyapa to. Sampai yo tau dadi nom. Nah, Kene. Nunggu kene. Wis rasa Mas nek kono ae. Engko yo dimaklari neh karo kono.
Wis ngene, wis ngene. Wis Mas. Kene lho kok kene lek Wis ngene. Lek gak mriki, Mas. Lek mbok kali gorene wis mbok jaluk separo. ora nyapa. Ngono. Siap. Siap. Ngono. Jajali. Terus Dok. Yo. Teratapan Mas. Yo. Tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas Di, aduh. Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. Hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene-ngene. Oh mesti barang-barang nerokne aku lho wisane. Kene laraku nih mau masuk. Hati-hati. Acekane. Aja cetek ya, Mas. Jaluk separo hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ngene. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sapa sepuh? Lho. Iya tadi kowe kok ngene aku sepas. Lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki lho sik enom kabeh aku kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si sepuh ki sapa Jali? Sing diyo sepuh ya le. Udah awake dhewe iki Kaya ngene kaya maco. merening kaya ngene. Merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak Rono ta? Apa? Nang rumah sakit tadi. Oh tak Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngendang dicateti. Loro tak gawane jeruk lah kok kon ngijoli dhuwit to. Wah, ora cetha. Ayo Dilanjut. Deg-degan. Deg-degan. Hatiku deg-degan. Kenali kanthi aku dungu. Ora ana anjuran. Apa bener siramu wis kepisan. Tenan. Ki Mas Gareng sok sampean jo. Iki sapa to? Sapa ta lali enak wis. Sama masa lali. Mas Gareng lali. Iki ngono saka Ora. Biyen wis tau lho lali. Ora sambung-sambungan. Lah kenapa to, Mas? Ya ora sange nangin. Sajake pengin apa piye kok ya? Prestasi mboten kok ya. Masa lali. Masa lali. Iki ta. Sinden Jogja dalang Python lho. Python meneh. Oh, Python. Kan dandane cantik-cantik kok ngene Python. Aku Tukang tapen ning selipan lho. sinden Yogya sapa to? Loro ki kan Yogya semua. Tatin Tolpit. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Elisa. Wale. Mas. Wale. Iki Mbak Tatin, iki Mbak Sendur. Riksakno to.
mripatmu preksakno. Dalang lek wis sepuh mek ngono. Hei, ngono. Mripatmu Iya lah awake Kae lho kok ngomongane priksakno mripatmu. Kono dhewe kupinge butuh dipriksane. Oh, aman. Masun iki tengen-tengene wong sak donya ki masun ya. kuping Pakatake wangi Mas jenengan. Sehat sing penting mulai sekarang sak teruse. Amin. Wis ora wani ngrokok. Kak, mergo. Gak wani, Mas. Wani ya, Mas? Gak wani. Mas, Udut. Mas Kereng. Apa? Masun ki wis gak ngerokok. Wis gak wani ngerokok. Pancen yo sementara iki sik urung iso tuku. Dadi Potongan ngonyek ngawur. Iki sambene rena-rena ya. Bapak mau bicara apa, Pak? Pripun Pak Heru, Pak Heru. Oh, menika selamat ulang tahun buat Kang Wayah saka Mas Heru menika kadang kula sepuh. Pripun Mas Heru tembange napa niki mengke? Sudah itu. Pak Heru Pak Heru. menika wes iki the best Kota Blitar menika. anu sing nembang Tole Gareng. Nggih kalih Mbak Sop Tatin, duduk Mbak Lisa. lokal. Oh lokal. Lokal. Nggih. Oh, gentenan ya, Cek. pancen Batin ben lenggari. Sing apa jenenge? Oh, uruk sik lho Dintekne sik, dintekne sik. Lho iki sik to. Jenengan iki mosok ora Sinten anu? Sing misuan. Oh, Mas Heru. Wo anu. Sapa kae? Hani. Nomor 3 koetan kan? Susi. Susi. Susi si milik iki weleh-weleh niku ta? Oke. Sing latah lho. Nggih. Ya, bentek sik nggih, Tapi dintekne sik janda barune. Ya sing penak. Nggih Mas Heru, siap. Nggih Mas Rudi matur nuwun rawuh. Siap, Mbah Nuwun. Oh iya. Ayo kita ngomong. Semarang Mas, kadang biru. Wis wani Pegang-pegang. satu deh maleme minggu masenju petani jantung atiku Menyang Solo Mas, tuku selendang biru. Ojo sembrono najan aku Sampun menika janda baru rom. Alhamdulillah. Anu lho. Mbak Tatin. Sih. Pripun mau? Aja mulai lho. Boten. Lho lha ini Mbak Tatin Langsung nenek. mulai. Lajeng napa? Tak gepuki mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi Oke. tancep kayon. siap mas menika nyun pangapunten Nyun wedal. nyun wedal menika wonten sesulih saking Ing Bapak samangke kajak lan niatipun nggih menika ulang tahunipun Kero. Teng Putra payahipun. Aku sekali mane kaya kumbu Karnomen iki. Omongno Jare omongno ususe rung tak sehat lho. Ora to koyo. jare Iki piye maksudnya? anu menika ulang tahun ingkang Mas wayah Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih. Nggih, nggih. Menika Ulang tahun anu ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini hajate ulang gasaran tahun kang wayah Mas. panjenengan Mas doa riyin kersanipun sembur tutur panjenengan sing mbok ndonga sapa Mas Gondrong. kuwi ndongane awake dhewe ra mandi apa ndongane wah Ya sapa ngerti kanggo wong liyan ki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa bapak atam bapak kawa setiri aku man bumi puri aku jeneng kata sing terakhir lali rapalan Kuwi dek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang iki. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. kowe tak critani iki donga tenanan Donga ya tak sing pertama rada jelas sing terakhir Aku lali. tahu sampetan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitiri aku marane bumi puri aku sing ika bakal cika bakal danyang legok ngriki enten lepate le kula nggiyarne kula nyun pangapura. Amin. Ngono terus bar iki digiarke Niat kajatipun. sing dongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso, Ruk.
Lah, niki mondok suwi kok ora iso ndongani. Aku ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula iki mondok lho, aja ngisini-sini kula. Ya aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to Mas? Ning pondok Ramadan iki aku. Dalam.